karo Pak Estu kok saru lho, dagelan kok njaluk saweran iki lho. Iya ya Kak Mas guyon. Sarunah iki nek Pak Estu ora maringi lho. Ayo kono Gatro. Bandara teruskan nyungyon Kene diajeng. Nak keto marang aku wong ayu. Weh, golek pasangan dhewe. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima ya mung sliramu sing tak tresnani wong ayu. jare aku selingkuh lah aku selingkuh mbek sapa Kamu sudah jadi milikku loh. tapi aku maunya selingkuh Kamu kok gitu? kalau kamu aja sih nggak cukup karena kamu miskin sayang Walaupun aku miskin, tapi aku kan jelek. Loh. Jelek kok bangga. Nah, jelek kok bangga. Lah, Mbak ya bangga aku bangga ndek bojo jelek Aku duwe bojo ganteng. bojo jelek iki ya dipakane wedhus moh iya ta Dus Dus. Aku mbak pakakno wedhus. ha Nek aku ora apa-apa, tapi wedhuse gelem apa ora? lah iya makane Paling ya moh kok. Ayo wong ayu, nembang wong ayu. Inggih Kang Mas. Selendang kuning. Pas yo bi karo aku yo. Ya engko 10. Kang saking ukir. Coba delok kae. Kayak ana rembulan kang ingkang dadari. picek Lampu lampu iso rembulan pasangan picek ya kuwi Piye kok Mas sampean janane iki Mas? Laran. Awak dhewe ku wong normal ya, Ndek ya. Diajeng inggih Kak sawangen kae. Kok ndas kabeh sak mulu kae. sak menika dek napa sak menik Ora aku sesuai kok wedi to karo kaki aku. Bojoku. Kalah kok bojone kancane kok mbok pangan. aku ki kesel lho Iya ya ora juga selek ya. sak menika sanes ndas Kang Mas Apa? sak menika wong Oh, piantun nggih. nggih Diajeng. piantun sing mirsani katresnane kita berdua Kang Betul. Mas Awake dhewe tresnane labuh Tresna Sambaya Putra. disekseni karo wong piye to Labuh Tresna Sabaya Pati. Pati kok Sabaya Putra lho Kaya jaranan iki. Sabaya Pati dia. Ora sah meri karo tanggane ya. Sigar kene. Dhewe-dhewe Iki ya, Mas. kene kon genmu iki rene sampe kowe melangkah ning gone garis iki. Tanggung ki takpel 7 dina 7 bengi. Wah, jajake alirane. ya berarti melangkah rene ben ganti pel Aku kok kaya haram-haramu to be modelmu be. Nanti semoga ladoh kowe. Ora apa-apa dia. Anfauhum khairum Alambo. Alah. khairumas anfauhum linnas. Sing artine apa kuwi? Saapik-apik menungso kuwi menungso sing wis tau dadi linmas. Loh. iya to Yang bermanfaat bagi orang lain. Aduh. ben angel Kowe ku lek omong ora usah nirik-nirik kok lali iki. lah kita berdua itu pasangan sulit bicara Iya. Kowe ngersake mobil apa bakal tak pinangkani wong ayu. alah wong melarat kok oh kuwi lho bayarane 750 sing mangan jaba sebulan ndak payu piye lho iso Aku pengen mobil sing lawange kena dibuka kuwi Mas. Apa jenenge? bandoso Itu loh Mas, Lamborghini. Apik lho. Apik sedan Pak Bendoso serane ngene. La ilaha illallah. Iki jan tangga ki ora rukun blas to rumah aku. Padune bojo mape seneng aku tak tolak lek. Loh, Bojomu mape ada seneng aku. ukuranmu kok keong Keyong. lah timbangane Lah bojomu gundul. bojoku gundul ya Gundul ki enek fungsine. Wes gundul kayak pentol korek ngono. Rumangsamu Heeh. sirah gundul fungsine akeh. Apa? Lah TNI ini latihan tembak. Ini ra nggih sirahku ra pas. Lah bojomu sing gundul maneno padune bojo mape seneng aku ora Lah gendek. iso. Heeh. loh timbangan aku milih sampean lho apa ya aku mending milih Mas Ardi Apa gelem kono? Masa bojoku ngene iki. Tapi biyen Bekasi Akbar. Loh. Cangkeme diatur. Ayo wis ndak nembang ora sanggatino tangga omong elek kuwi. heeh Iya. ya
Selendang biru. Suara kurang permana ing wasisang ngungrung. aku ya pengen nyanyi ngono kuwi lho Kang Mas. Nyanyi. Lerena sik. Adzan subuh, lerena sik. Suarane lho kuwi elek. Siramu ayo nyanyi bawa nduk sing apik ya. Terus ayo nang. Angrurung Marang bendara. elek lho. Apik. Wali terus ngambek. Apik dia tuh sayang. Ora sayang. Enggak anu elek iki dadi bojoku ki iya sayang. ngelem ngono kok ya. Terus sayang ya. Srabi yo kono wae nek. Sayang. Aku kadung tak pulsa akeh lho karo kowe. Wis to tak Pulsae Evat apa? ngene aku lho tuku motor Grand yo. Keren yo bangga. Yo irit lho Dik iku. Ais diajeng angrung-rum. Tiah Sulistyo pijer ngincangake alis. Ya. Bisa ta? Iso. Alah Piye kowe nyajali? dajal iso paling Ngincangke tendang alis Jawa. iki. Dajal selawatan iso ora? Iso to. Dajal ki. Ngece ya, Mas. Ya selawatan. Selawatan dajal. Saiki wae dajal. Dang, apa? Dajal iso ora selawatan. Dang, ora iso. Iso. Iya, iso. dajal. Salatullah salamullah. Alah umum. Dajal 17 Agustusan iso ta? Ayo iso no. 17 Agustus Tahun 45 itulah hari. Saiki 17 Agustusan gawe selawatan. Lho lah kowe iso. Lho. Piye nyajali piye. Pinter awake dhewe ya. Ya pinter dhewe ya. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Lah. 17 Merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Salah. Merdeka. Selama hayat masih dikandung badan la. Solawatan 17 Agustus. Iku nganggo nada apa kowe nek ro? Ya lalwatan ya. Alah coba dono kira dong iki. Ya lewatan ora apal apa? Piye? Ya lewatan kudu dikempet deh ya. Kok ngawur to, Mas? Terus entek nunduk. Terus no sasi deman. Saya anu salam hormat kagem putranipun Pak D Pak Rawuh Pak. Oh, ngoten. Sing dalu Mas. Nggih, sampeyan. Nggih, sugeng Mas. Nggih. Salam hormat ki lho, hormat. Hormat Mas. Sugeng dalu. Nggih. Mangke mun siap nyawer nggih. Ya siap. Aman Pak, aman. Ya bar iki. Nggih ngobar ki kali Pak Istu Pak. Pak Estu diatur tindak. Pak Istu. Tapi omong ngono. Apa? Kon nggo dompet. ATM. Heeh, Deh. ATM Bank Mekar. Kuwi genmu. Ya ora duwe. Kayak monggo deh. Ya jalur. Luwe becik patenono timbang berpisahan wangi samudana Mbak Santi ngeng wonten Jakarta sugeng mungon.
Sena. Iki ada rawe penggemar wayang luar biasa dari paguyuban Ika Ragil. Ya, Ikatan Anak Rantau Gunung Kidul hadir di lokasi. Wah, nggih. Nggih, monggo sugeng pungon sugeng amirsani uga Mbak Ceng Ani nyuwun lagon apa ki ninggal katresnan engko diaturke. Ya, ya. Lanjut, Nok. Urip ana kutha gedhe kawetan ngomane Dangdut Jaipong, kanca-kanca duwe Jalaras Indonesia. Yo, Niken Lintang Kairo. Minisa. Dan istirahat sebentar. Oke, nggih. Siap, matur nuwun Nduk Niken. Sios pundi Mas Andi, Mas Kangko sios. Monggo nderek mbok menawa beliaunya Bapak Estu kepareng tindak panggung arep nganti sapa ta sapa awake dhewe manut. Wah,